Lha iki kan opo Iki iki? kutasine sing anyar. Tekku. Kapan? Ora kayak aku wingi. Ya kuwi lho 18 itu. Sing anyar kuwi dek ini. Ike. Heeh. Jeneng maksudku KTP. Oh iya berarti Eke. Heeh. Iya ta iki Aku endek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya sahabat onlineku? Semoga kita semua selalu dalam lindungan Allah. Amin amin ya robbal alamin. Sahabat online, kali ini saya lagi liburan, mau bantu teman paketan ya, kirim barang ke Indonesia. Ayo ikutin keseruan saya. Enggak itu maksudnya tak tahu kan. Kamu kok keluar. Ini Mbak Met maksudnya jadi enggak di tengah jalan. Sulit. Ini nyapa Mbak. Balik jadi keponakan aku atau bapakku ini. Sopo-sopo nek apike maneman. Iya. Jika bisa aneh. Terus lho. Gimana? Jadi balang. Apa ya tertuku? Terus. Tapi ini jopo. Tak mesin. Aku soal ini Mbak Sri ini lho. Oh, ini Mbak Sri. Akeh. Mbak Sri, itu wong anu Mau pakai dikit ya. Mbak Sri parten, ada kokonya. Goblok lho, Kak. Ora lah. Iki ne ora nemen. Hah? Lek ora kok nemen orane. Kok aku iki disalah. Terus kalau kono ya yuk. Iki pe dikirim Mas. Iya. Sampai iki dikirim. Iki saya yo kono. Iki saya Cuma aku gak iki Mbak Sri lho iki. Ndi. Ndi. Iki lho. Iki gandengan iki Mbak Sri. Mbak mau. Iki kandangane. Ya iki kan opo Iki iki lho. bisa sekali. Ya iki lho digawe ngene iki lho. Ora sedeng. Iki dulu iki. Dulu kandangane apa? Iya, gak gelem tapi wonge. Sopo kutasine sing anyar? Tekku. Kapan? Ora kayak aku wingi. Ya kuwi lho 18 itu. Sing anyar kuwi dek ini. Ike. Heeh. Jeneng maksudku KTP. Oh iya berarti Eke. Heeh. Iya ta iki Aku endel. tak pilihane dhisik. Iki lapo? Kecilen. Iki tak pilihane sing sekirane baru dedek. Iki wis Mbak Mut. Hah? Wis. Iki sekiranya cukup dilebokne Mbak Mut. Tak pilih-pilih. Ayo tatak nate Mas. Sing cukup ya tak nggih. Iki bolong-bolong tak piye ning Iki Indonesia. apik kan. Tapi nek bayan iki majikan loro. Jojo. Kuwi digone ngomong ngene. Digone kene. Cek kamyon ke. Nama anakku. Neng ke. Neng ke. Anakku moro loro anak. Yo apik iki jane sampeyan. Mbak Sri jane apik. Ki udele
ketok yo ndak. Apik ka. Tak kita sudah seneng. Golek aku yang ngene iki lho sapa Mas yang beso lek ngene iki ora gelem. Iki bandrole lho ora. Lho bandrole anu ora. Ono regane 270. Lah iya. Ngene iki aku. Padahal ya timbang tuku ngene kekno duwe lho wis seneng ya. Aku ngene iki seneng. Iya Mbak Sri pantas iku lek ampean. Dene ngomah ge masak-masak. Mak-mak yang ngono iki. Mulai iki nek sing modern iki mau. Mbak Sri seneng kan mak-mak iki lho. Yang arep iki semoto kok mak. Dibuat kating keripe yo. Iya. Heeh. Dibuat kating. Ora lah, masih ora usah dibuang ya aku. Yo. Sudah selesai. Nah, sekarang pelipatan. Nah, sudah selesai. Proses Billy bala. Itu pokoknya. cầm tay kia cầm tay kia gì tạo rồi cầm chưa Iya, ya ngapa? Nipah. Aku jadi syuting. Aku jadi sekolah. Di kok penggulungan, penyolasian. Ini di kantornya Billy Bala. Nah, segini bayar $900. Ini saya $900 yang tadi. Komcong. Nah, ini tempat apa iki? Iki Mbak, tutup penitipan, pengiriman. Iku timbangan iku Mbak Sri. Nah, ini punya kita tadi. Segini. Mbak Mut, iki mang sing padha mbek sampean. Iya lah lho, dukure.